Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngapa mati tenan truk? Buktine melumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Tengok-tengok. Beda dhewe ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batin nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek aku gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta bro, mayit njaluk udut. Mbok sing nalar, Truk. Iki urip menungsane. Apake gong cokot karo buta e. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ampuh kae. Nek ngicipi ana maju ana. Cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajahe siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngene ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ne? Heeh ta. Cokot ame digial-gial. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dilono nek iki dadi. Kaya dimiringke ndana mrene. Keri ning gulu. Botenan tenan aku ora nggono. Jajale lek tuwati. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.